Injil Matius 7. Tutuke piulang ana ing gunung. Bab ngukumi. Sugeng siang. Padha menika kawula badhe nglajengaken maca Injil Matius. Dumito saking Matius 7. Tutuke piulang ana ing gunung. Bab ngukumi. Aja padha netepake alane wong supaya kowe iku aja katetepake alammu. Amarga waton kang kok anggo ngukumi ala becik wong ya iku kang bakal dianggo ngukumi ala becikmu. Sarta takram kang kok anggo nenaker ya iku kang bakal dianggo naker kowe. Kepriye dene kowe weruh tatal kang ana ing mripate sedulurmu. Mongko kelondong kang ana ing mripatmu dhewe kowe kok ora weruh. Kepriye dene kowe kok bisa kandha karo sedulurmu. Coba tatal sing ana ing mripatmu iku dak ilangane. Mongko mripatmu dhewe ana kelondonge. Hei wong mamis, ilang ana dhisik kelondong sing ana ing mripatmu. Mengko kowe bakal kanthi pramana anggonmu ngilangi tatal sing ana ing mripate sedulurmu. Bab barang kang suci lan pangaji. Barang kang suci aja kok enehake marang nasib. Lan piaramu aja kok ngucalake marang ngarepe babi. Supaya ora tindak-tindak sapa banjur minger nyempal-nyempal kowe. Bab ngantepi ing panggungo. Podo nyimpuno temah bakal kaparingan. Podo golek-golek o temah bakal golek. Podo rotok-rotok o temah bakal kawenganan. Sebab saben wong kanggun bakal tongko. Sing golek bakal oleh. Lan sing rotok-rotok iku bakal kawenganan marwah. Moko ono panunggalanmu kang dijaluki roti anake kok menehi watu utawa yen dijaluki iwak kok menehi kula. Dadine yen kowe kang ala padha mangerti bab pawewek becik marang anak-anakmu saya maneh ramamu kang ana ing swarga mesti peparing kang becik marang wong sing padha nyuwun marang panjenengane. Dalan kang bener. Mulane apa sing kok karepake ing bab tumindake wong marang kowe iku yo terapno marang wong amarga yo mangkono iku surasane Toret lan kitabe para nabi. Kodhol mbuwa metu ing lawang kang siyu awit ombo lawange lan jembar dalane kang anjlok ing kalusaan mumpakake wong kang padha metu ing kono. Basa baline nyiut lawange lan rutin dalane kang anjlok ing ngomong sedikit uang kang nemu ingus diulang kang asal sing waspada marang para kang mindo-mindo nabi kang padha nekan kowe kanthi nyamuk dadi wedhus gembel mongko sejatine iku asu ajab kang galak bakal padha katitik marang kowe saka wae apa ana bulan ri kok awo anggur utawa rembutan kok metu ake woh anjir. Jadi ini wet kang becik metu ake woh becik wet kang dari netuai iyo ora api wet kang becik ora bisa metu ake woh kang molong lang wet kang beringin ora bisa metu ake woh kang becik sarupani wet kang ora metu ake woh kang becik mesti kategor lang banjur kacempong ake ing dini. Jadi ini wong-wong mau bakal katitik soko woy kang bakal mebu ing kraton ing swarga iku dudu anggur wong kang ucap marang aku gusti, gusti nanging wong-wong kang kelakoni sakar sane ramahku kang ono ing swarga ing dina wekasan bakal akeh wong kang padha matur marang aku gusti, gusti menapa kawula mboten sampun garwa kesit atas asma paduka
Sarta sampun nulungi demit atas asma patuko. Napa malih sampun ngawontenaken jejer kathah atas asma patuko. Sing wektu iku bakal padha dadi belakane mangkene. Aku durung tau anu karo kowe. Padha sumira saka ing ngarepku. Wong kang padha gawe duraka. Sebab ngrumakake lan nglakoni. Mulane saben wong kang ngrumakake pitutur kulan banjur dilakoni. Iku kaya dene wong pinter kang ngatekake omahe ana ing pandhasan. Bareng hujan deres banjur banjir saka ana angin gedhe kang nempuh omah mau nanging ora ana amarga katalesan ing pandhasan. Saben wong kang ngrumakake pituturku mongko ora dilakoni iku upamane kaya wong kang durung kang ngadegake omahe ana ing pawaden bareng kang deres terus banjir sarta ana angin gedhe kang nepu omah mau banjur ambruk lan banget rusake. Kasarita bareng Yesus wis ngintasi pangandikan iku mau wong kabeh padha gumun banget marang jalaran agung ulang kaya kan kagungan panguwasa ora kaya para abdi boten. Kawula lajengaken maca Injil Matius 8. Wong loro budhugen kawarasake. Bareng Gusti Yesus medha ing gunung banjur kadherekake wong pirang-pirang golongan. Lah ing kono ana wong budhugen soan sarta sujud marang panjenengane unjuke Gusti menawi paduka karsa nyitampu saged dirat najis kawula. Gusti Yesus muli mulung astane demek wong mau sarta ngandika aku karsa dirata najismu. Padha sanalika kabar kawula bali malih padha sanalika kadirat budhuke temahan dadi resik. Banjur kadhawuhan dening Gusti Yesus, "Pomo bab iki aja kok kandhakake marang sapa-sapa. Wis rumaho. Awakmu kuduna marang imam lan cawasa korban sing diperintahake dening Nabi Musa minangka saksi marang wong." Abdi obsir ing Kapernaum kawalasake. Nalika Gusti Yesus mlebet ing kutha Kapernaum, ana sawijining obsir panatus sowan ing ngarsane sarta badhe atur panjuwun kunjute. Bendoro rencang kawula saged lumpuh. Beruntung wonten ing griya langkung sanget anggenipun ngraosaken sakit. Pangandikane Gusti Yesus, "Aku dah mrono dah warasne." Nanging atur wangsulane obsir mau, "Bendoro, boten pantes kawula nampani paduka wonten ing buku kawula. Mugi karsa ngandika satembung kemawon. Rencang kawula tampu lajeng saras. Amargi kawula piyambak menika tiyang ingkang kereh lan inggih mereh prajurit. Menawi kawula akan datang ingkang setunggal, lunga lajeng kesah. Utawi datang sanesipun mrenyo inggih lajeng datang." Wen dateng rencang pembahasan kawula iku lakonana inggih lajeng dipun lampahi. Bareng Gusti Yesus mirengkang manggono iku panjenengane kairaman banjur ngandika marang kang padha nderek, "Satemene pitutur marang kowe pangandel kang semene gedene iki aku durung tau tumon ana ing satengahing bangsa Israel. Aku pitutur marang kowe bakal akeh wong kang teko saka ing wetan lan ing kulon kang padha melu kembul duno karo Romo Abraham, Iska lan Yakub ana ing kraton ing swarga. Mongko para putra ing kraton bakal padha kabuang menyang peteng njero. Ing kono bakal ana tangis lan roting." Gusti Yesus pendengar di kamaran kusir panatus mau, "Wis munduro katekano kaya kang dadi pangandelmu." Sanalika iku uga abdine waras. Gusti Yesus nyaranake Prometheus lan rombong liyane. Sawise iku Gusti Yesus banjur tindak menyang omahe Petrus. Gusti
mladeni tamune. Sorene akeh wong sing padha kesurupan gemuk sing padha disowanake menyang ngarsane Gusti Yesus. Gemite padha ditunggui sarana pangan kita. Lan sarupane wong kang nandang lara padha diwarasake. Kabukti kelakone supaya kayekten ana kang kapangkake dening Nabi Yesaya. Panjenengane wis rembat karingkian kita lan nyangi lara kita. Bab nutup ninging Gusti. Bareng Gusti kersa wong akeh padha ngumpul panjenengane banjur dawuh nabrang. Nuli ana sawijining wong ahli Taurat kang sowan sapa nunjuk. Guru, kula badhe nderek panjenengan dhateng pundi kemawon anggen panjenengan pindah. Gusti Yesus ngendika, asu wawar padha duwe rong, lan manuk ing awang-awang padha duwe susuk. Nanging putrane manungsa ora duwe panggonan kanggo nyalehake sirahe. Wong liyane dheweke salah sijining siswane matur marang panjenengan. Gusti, kawula mugi paduka parengaken kisah rumiyin badhe ngubur bapa kawula. Nanging Gusti Yesus ngendika, kowe melu aku dene wong mati ciben padha ngubur wong mati. Mekaten kawula sampun maca Injil Matius dumugi Matius 8 ayatipun dumugi ayat 21. Lan kawula badhe nglajengaken maca Injil Matius salajengipun inggih menika Matius 8 mulai ayat 21 wonten ing wekdal sanesipun. Matur nuwun.